Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi haqqo hamdi, wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin ad-dhahirin. Allah ala yasin habibillah. Muslimat laga sami salihah, fatayate ahli ibadah, bakul kayu bakul cengkeh, panitiane ayu gelange akeh. Salatullah salamullah ala salam. Sallu ala Nabi Muhammad. Ya Rabbi sallu alaihi. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustazah ingkang tansah kawula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai wonten ing tlatah Telaga Danasari. Kamboten waget kawula sepat asma karimipun saestu mboten ngira-ngira takdim kawula kanggo pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih, ingkang tahat kinurmatan. Dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Telaga Sari. Danasari karo Telaga dadine Telaga Sari. Salah nggih. Dumateng Tanfidiyah Suriah Nahdlatul Ulama Ranting Danasari, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula cadhong barokah doa ugi barokah ilmunipun. Dumateng Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Karang Jambu, wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Camat Karang Jambu, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Kapolsek napa dene Pak Dan Ramil Karang Jambu, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kula mulyakaken. Saking Forum Komunikasi Pimpinan Kecamatan Karang Jambu, Bapak Dan Ramil atau yang mewakili, Bapak Kapolsek atau yang mewakili, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Danasari. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Kepala Desa Danasari, Bapak Saiful Anwar SPD, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Manten diwakili kalian panjenenganipun Ibu Manten. Mugi-mugi panjenenganipun Ibu Manten tansah dipun tetepaken imane, dipun tetepaken islame, dipun tambahi ihsane. Menika almarhum Bapak Manten tansah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun pangginaken wonten swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Wabillahi khos dumateng panjenenganipun Bapak Babin Kamtibmas mewakili saking Pak Kapolsek ingkang kula hormati. Wabillahi khos dumateng Muslimat Nahdlatul Ulama wonten ing Ranting Danasari, panjenenganipun Ibu Fatayat saking Desa Danasari, panjenenganipun Ibu Nyai Siti Ngatiqoh, ugi dumateng panjenenganipun Ibu Ustazah Marfuah, ingkang tansah kula hormati nuninjih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabillahi khos dumateng Ketua Panitia Penyelenggara, ugi dumateng sedaya Muslimat Fatayat saking Telaga. Leres nggih? Niki Fatayat Muslimat sak dusun Telaga, tapi semangatnya luar biasa. Saya minta tepuk tangan dulu dong Pak Panitia
Fatayat Muslimat Telaga, mudah-mudahan keluarga besar saking Fatayat Muslimat Dusun Telaga tansah kabar yang sehat panjang yuswa ingkang manfaat ingkang barokah sumrambat dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabila khos dumateng keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor saking Ranting Danasari ingkang tansah kula hormati, rencang-rencang banser ingkang kula mulyaken. Wabila khos dumateng Ibnu IPPNU saking Telaga Nabadene Ranting Danasari ingkang tansah kula hormati, boten supe rencang-rencang ten wajer ugi saking jamaah tim tuturor ingkang kula mulyaken. Para tamu undangan, para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, santriwan santriwati, jombloan jomblowati, mbah kakung mbah putri, sing perawan-perawan dan cepet untuk suami, sing joko-joko dan cepet rapi, sing tua-tua muga-muga pada cepet untuk rezeki dan enggalo tindak haji. Amin Allahumma. Nembe kemawon rawuh ahlan wa sahlan bi khudurikum Bapak Kapolsek dari Kecamatan Karangjambu. Oh Karangreja. Kula niku ora dibingung kawit wingi. Ngajine teng Cingkang. Tapi sing rawuh Pak Camat Karangreja juga Kecamatan Karangjambu. Lah niki ngajine teng Danasari, Kecamatane Karangjambu, sing rawuh Pak Kapolsek Karangreja. Oh, dua kecamatan dipun rangkep dados setunggal. Masya Allah, berarti nggih gajinya double. Amin ya Allah, gajinya juga double Pak Kapolsek. Masya Allah, nambah berkah matur sembah suwun Bapak Tohirin dari Kapolsek Kecamatan Karangreja. Oh Kapolsek, ongge sama niko baloknya masih 2. Kondur saking Telaga Danasari baloknya langsung 3. Amin Allahumma. Matur sembah suwun sangat kersa hadir langsung sesarengan kali Bapak Kepala Desa Danasari, Bapak Saiful Anwar SPD. Mugi-mugi mboten namung PC nginjang dados Kepala Desa temenanan, berkah pangkat dadosaken maslahat lan tansah boto manfaat. Amin Allahumma. Sing sami jumeneng ngadeg muga-muga imane sing padha jejeg, sing padha lenggang gleasah, sing padha ahli ibadah. Para tamu undangan, para bapak haji puhajah, para calon haji, para calon hajah, para donatur, para agnia, hadirin hadirat, wal muslimin wal muslimat rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, iqraran bi qaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Dengan kairing rahmat hidayah soho inayahipun Allah Subhanahu wa ta'ala, ganti kabarengan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat panjang yuswa, sehingga kita sakit makempal wonten ing menika majelis, sakit bermuacaha bil wujuh dalam rangka pengajian akbar silaturahim keluarga besar Muslimat Fatayat wonten ing Dusun Telaga Ranting Danasari, Kecamatan Karangjambu Karangreja. Mugi-mugi mawon menika majelis ingkang penuh ibadah, majelis ingkang penuh berkah barokah saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Sholawat salam katur konjuk dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad adalah satu-satunya nabi yang bisa memberikan syafaat kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kula lan panjenengan sedaya tergolong umatipun Rasul kampi kantuk syafaat fit dini fit dunya wal akhirah. Allahumma amin Allahumma amin amin ya Allah ya Rabbal alamin. Bapak Ibu ingkang tansah kula hormati, 3 kali niki kula ngaos wonten ing Desa Danasari, kadus 1 pun, kadus 3 pun, menika dinten niki tenggene kadus 2. Masyaallah bareng kula dugi mriki sakjane wau ngapunten Pak Lurah, Pak Wakapolsek, kula saweg batin nyelinga kanan dene alas kabeh, nengok sebelah kiri ya wana alas kabeh,
nyong batin ke nang ngaji nang telaga nasi ngaji apa ora ya. Bareng kula dugi mriki masyaallah piyayi sami jemeneng ngadeg sakmene kathah piyayi pating crongok lha niki menungso kabeh. Laras nggih Bu? Lah kula batin lah omah kanan kiri langka kok sing rawuh kathah sanget. Niki piyayi asli nggih? Masya Allah, boten namung saking telaga mawon, saking dusun pundi mawon iki? Sirawu, Jingkang rawuh, Tambi nggih rawuh. Berarti tetangga kelurahan juga sami rawuh sedanten. Masya Allah, berarti masyarakat dusun telaga akhlake sae, mulane diguyubi kali piyayi kathah. Tepuk tangan sepindah malih buat fatayat muslimat telaga niki luar biasa, sing keprok utangi lunas kabeh. Amin Allahumma. Sing amine banter ketara utangi akeh, sing sami kepanasan sedaya penyakitnya diangkat kali Gusti Allah. Mengucur keringat hari ini nganti blobor celake, yang blobor dosane. Amin Allahumma. Bu, seksami poso napa mboten? Cek dulu Pak Lurah. Assalamualaikum. Saweg poso napa mboten? Mboten. Mboten napa dereng? Dereng napa mboten? Nek dereng berarti seniki dereng puasa tapi wonten niatan puasa, cuma urung dilakoni. Ngaten nggih Bu. Nek mboten berarti babar blas ora ana niatan puasa. Pak Wakapolsek sek poso napa mboten? Masya Allah luar biasa. Pak Wakapolsek pantesan wajahnya sumringah nan indah. Nginjang dados Kapolsek temenanan niki Pak Tohirin. Pak Lurah mboten usah cilik ngati. Tetep Pak Lurah aku padamu. Niku Pak Lurah ali-aline sekeong-keong. Karena Pak Lurah ahli zikir sampai ali-aline nggo rencang ngancani zikir sami nderek padha nglakoni qiyamul lail, sehingga ali-aline Pak Lurah alhamdulillah ana isine. Saya yakin Pak, ali-aline Pak Lurah ana isine. Nyatane ali-aline Pak Lurah nggih nyetop bise langsung mandeg. Matur sembah suwun Pak Lurah, anggenipun dados PJ Kepala Desa, mugi-mugi dipun paringi amanah, dipun paringi jujur, dipun paringi adil, saged makmuraken Desa Danasari, makmur donya akhirat. Allahumma amin Allahumma. Gusti Allah ngendikaken tenggene surat At-Taubah ayat 36 bahwa 1 tahun ada 12 bulan. Tapi di antara 12 bulan menika wonten sekawan sasi ingkang istimewa. Yang 4 bulan istimewa menika ternyata sing 3 gandengan, sing setunggal rodok misah piyambakan. Bu, sebelah kira assalamualaikum. Pun keduman senek sedanten apa dereng? Sampun. Sing sebelah nginggil mriko yang belakang assalamualaikum. Nggih yang di atas mriko assalamualaikum. Iya masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek? Ora keduman. Mulane mangkate sing gasik. Sing ora keduman senek tetep rezekine sing barokah. Amin Allahumma. 1 tahun ada 12 bulan, tapi di antara 12 bulan ada 4 bulan yang istimewa, yang 3 bergandengan, yang 1 agak misah piyambakan. Yang 3 bergandengan, pertama bulan Dzulqa'dah, yang kedua bulan Dzulhijjah, yang ketiga bulan Muharram. Nah, sing setunggal misah piyambakan geniku bulan Rajab, Ramadan nang ngarep dhewek.
banter salah sekedap Pak Lurah Piai mriki Danasari nek ngendika Rajab niku Rajab napa Rejeb? Rajab. Pantesan yang ngomong ro jawabane madon. Tak ulang non sewu Mbak Den Waser kula nyuwun pantan Mbak Den Waser niki mejane saged dipindah mawon soalnya niki jamahe muter dados kula harus pakai tenaga ekstra nih tak rasa-rasa ya panggungnya mandan pating kerembut titik sebelah kiri mendusul sebelah kanan. Non sewu Bu, 1 tahun ada 12 bulan, di antara 12 bulan wonten sekawan sasi ingkang istimewa. Sing setunggal pertama bulan Dzulqa'dah, cara Cilacap nggih kula diwastani bulan Apit. Cara mriki pada juga senengi madan-madani. Diwastani bulan Apit karena Dzulqa'dah niku kecepit antara Idul Fitri bulan Syawal kali Idul Adha tenggene bulan Dzulhijjah. Mulane Dzulqa'dah cara Cilacap diarani Apit, jebule Danasari melu-melu juga ngarani Apit. Seneng melu-melu. Oh sami nggih, Cilacap kali Purbalingga niku kan pada ngapake? Leres nggih. Pantesan gone nyebut Dzulqa'dah gone ngarani bulan Apit. Yang kedua bulan Dzulhijjah gini ku bulan niki diwastani bulan haji utawi bulan besar. Sing nomor 3 bulan Muharram cara Piai Cilacap Purbalingga ngarani wulan surah. Lajeng sing nomor sekawan bulan sing istimewa mungguhe Gusti Allah gini ku bulan Rajab Ramadan. Nek bulan Ramadan niku diwastani Sayyidus Syuhur, bulan rajanya bulan yang amat sangat mulia. Tapi nek sekawan bulan ingkang istimewa dinten niki kita termasuk dipun tresnani luar biasa kalian Gusti Allah mergo diparingi sehat panjang umur saged kepanggih kali bulan Dzulhijjah. Alhamdulillah. Sing sami dereng poso nggih mboten napa-napa ngenjang tesi wonten poso dinten Arafah tanggal 9 Dzulhijjah. Umpamane kok mboten dilakoni ya ora apa-apa wong anu sunah iki esiana bulan Dzulhijjah tahun ngarep. Dalam nek sing menangi ya muka-muka sing sehat panjang umur sing manfaat barokah amin Allahumma. Maka karena saking mulyane bulan Dzulhijjah termasuk diwastani bulan haram among konten riwayat Nabi Musa ketika lagi ndonga kali Gusti Allah protes, ya Allah kula salat 5 wektu ora ketinggalan, maca Quran tek lakoni, ngibadah poso ya ora pernah ketinggalan. Ku aku ndonga ora dikabul-kabul nggih. Kurang nopo kula niki nggone ngibadah. Maka tulung ya Allah, kula njaluk amalan sing kirane amalan menika wau dadosaken nek kula ndonga bisa langsung diijabah du Gusti. Lajeng Gusti Allah jawab, "Ya Musa, ke tak wae amalan nek awakmu kepingin gone ndonga langsung diijabah, maka dari tanggal 1 sampai tanggal 10 bulan Dzulhijjah silakan ngatah-ngatah ucapan kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Ternyata Nabi Musa protes malih, "Ya Allah, kula niki apun-apun nggih ngucap kalimat la ilaha illallah kok. Bar wudu kula ngucap la ilaha illallah. Lagi sholat ngucap syahadat ora ketinggalan ucapan la ilaha illallah. Napa bedane ngucap la ilaha illallah tanggene tanggal 1 sampai 10 Dzulhijjah kali sedinten-dintene?" Akhirnya Gusti Allah ngendika malih, "Wala Musa wis warang wurung jaluk protes ngeyel maning. Ke tak wae ngerti Musa, nek tanganmu sebelah kiri kok disoki bumi saisine, disoki langit saisine, njur tangan kananmu disoki anak kalimat
la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah amangka niscaya lewi abot tanganmu sebelah kanan sebab ono kalimat ucapan la ilaha illallah. Kaya gue Musa wis ngerti siki onje sendika dawuh Gusti. Akhire Nabi Musa njur manut pramila kula panjastaya ngalap barokah tabarukan tenggene bulan haram mungguhe Gusti Allah dari tanggal 1 sampai tanggal 7 bulan Dzulhijjah namanya puasa ghairu muakkad. Mboten patoso dianjurkan tapi nek puasa nggih sae sanget. Sampai tenggene Durratun Nasihin ana kitab menjelasaken keistimewaane puasa tanggal 1 sampai tanggal 7 bulan Dzulhijjah. Kumpamane pitung dinten boten kuat nggih monggo silahkan milih tanggal 8 kali tanggal 9 puasa dina tarwiyah kali Arafah monggo. Umpamane mboten poso nggih mboten napa-napa wong memang anu sunnah cuma ya masa iya diparingi kesempatan kok disia-siakan begitu saja. Silahkan ngenjang ono kesempatan poso dino Arafah insya Allah. Nun sewu Pak Lurah mriki tenggene Danasari ngenjang Idul Adha sing kurban lembu sapi mendo kathah napa mboten? Nyong takon lurae. Oh kompak. Nggih siap, matur sembah suwun, Mbak. Dados mewakili berarti Pak Lurah ditresnani karo wargane. Pak Lurah sing kula tangleti mbah-mbah kakung derek mangsuli. Kathah mriki lembu sapine. Alhamdulillah mendone nggih kathah. Ngantos mboten kaitung niku. Masyaallah berarti Danasari wonge sugih kabeh. Tak cek jajal sugih temenanan apa ora? Sebelah kanan. Assalamualaikum. Ibune wong sugih nggih. Amin. Tak cek jajal sugih temenan apa ora? Assalamualaikum. Jenengan nampi BLT napa mboten? Mboten? Nampi PKH napa mboten? Mboten? Bansos nampi napa mboten? Ah, berarti bener pancen panjenengan wong sugih. Alhamdulillah. Bagi wong-wong sing mampu, bagi wong-wong sing sugih saumpama kongenjang Idul Adha dinten Ahad jenengan ora berkurban ya ora apa-apa sih. Cuma ya masa iya motor NMAX ketuku varione ya anak PCIK alhamdulillah motore plate si putih gelang selengen ya tinggo kabeh. Masa iya wedhus siji ora ketuku. Pancen nggih namanya berkurban niku adalah sunnah. Maka walaupun wingi wis nglakoni kurban pancen nek mampu silahkan kesadaran tahun niki yo berkurban malih. Aben tahun syukur luar biasa bene rezekine tambah barokah. Saumpamane mboten berkurban nggih mboten napa-napa. Wingi ana Pak Kaji takon karo kiyaine kula. Pak Kiai, tahun ki insyaallah kula arep nglakoni kurban nyembelih sapi siji. Lah nyong arep takon, kira-kira ngger sapi siji kena nggo wong 8 apa ora ya? Ternyata kiai kula jawab, bisa niku sapi siji kena nggo wong 8. Jenengan takon kae gua nang apa? Soale tahun wingi kan nyong wis kurban, ya sapi juga. Tapi kan urung metu putuku. Lah bareng siki alhamdulillah putune nyang wis metu umure 16 tahun. Lah kirane sapi siji bisa ora ya kena nggo wong 8? Kiai niku lho jawab, "Oh ya bisa. Sapi siji kena nggo wong 8. Tapi kan ya pancen kowe umur setahun masih kena diselempitna." Cuma walaupun bisa kena diselempitna, bocah umur setahun kan urung bisa numpak sapi. Wong anu sapine keduwuren. Paling kowe kudune nggone munggah ana bancikane. Bancikane ya kowe wedhus siji.
Oh kaya gue Pak Kiai. Dadi ki ana hukum anyar. Sapi siji bisa kena nggo wong 8 tapi bancikane siji. Akhirnya Pak Kaji manut. Oh kaya gue ya. Alhamdulillah. Berarti kena ya sapi siji nggo wong 8 tapi bancikane wedhus siji. Nah, gue bener Pak Kaji. Akhirnya temenan nanti lakoni tuku sapi malah wedhus saya tambah siji maning dadi loro. Sing siji nggo keponakane dadi alhamdulillah gara-gara mertakonan malah dadi ngerti hukum. Ana maning sing unik Pak Kaji takon. Nun sewu Kiai, nyong ki duwe nazar nek ngesuk nyong bisa nyembelih sapi nggo kurban, kowe nyong arep nazare kowe njaluk bagian 100 bungkus. Astagfirullahaladzim. Kowe nazar aparane? Lah jenenge sapi umpamane lemu metu sekintal setengah. Lah ternyata sekintal setengah kowe digawe setiap bagian kowe setengah kilo bemung 300 bungkus. Kon malah gari dijaluk 100. Tapi kan yung nazar Pak Kiai. Iya, nazar sing keprimen disit. Jenenge nazar kowe dilakoni harus membawa kemanfaatan, gawa kemaslahatan, lan bener-bener kudu gawa kesaenan. Lan Pak Kaji kudu ngerti umpamane jenengan nazar berkurban ki ana hukume dewek. Umpama ya Allah nek ngesuk duite nyong genep 40 juta, maka aku arep tuku sapi tak sembelih pas Idul Adha. Gue jenenge wis termasuk nazar. Karena nazar niku adalah menggantungkan kepinginan kita kali suatu niatan ibadah sunnah. Maka karena wis diniatna digantungna, nek duitku genep 40 juta, nyorep tuku sapi nggo berkurban. Bareng kalaksanan bisa tuku sapi, maka ketika sapine disembelih, maka yang bernazar tidak diperkenankan makan dagingnya kurban. Niku ngaten Bu. Dados jenengan caca salah paham. Wingi wonten ibu-ibu takon hukum teng kula begini. Mumpuni nyong krungu-krungu jarene wong sing berkurban ora uli mangan dagingnya kurban. Niku nggone ngaji kayane ditinggal turu. Sing ora ulih mangan dagingnya kurban gene ku nek nglakoni kurbane niku dinazaraken termasuk akikoh. Ya Allah nek anake nyong lahir waras selamat bulanang buadon pokoke nyong arep melaksanakan akikoh nyembelih hewan wedhus tapi sing gede-gede. Nah niku wis termasuk nazar karena menggantungkan suatu hajat niat kepinginan kali suatu ibadah sunnah. Maka ketika kaleksanan iso mengakikoh hewane akikoh, maka ketika yang bernazar gini ku bapak ibune tidak diperkenankan makan dagingnya hewan akikoh. Bisa mampiamba tapi tuku daging dewek. Termasuk sing berkurban umpamane nazar. Langgone berkurban jalanaken sunnah, tapi karena diniatna nazar, among niku nggone berkurban bisa mangan dagingnya kurban, tapi anu uli bagian kang tanggane, udu dagingnya kurban dheweke. Kecuali sing berkurban piyambak mboten ngangge nazar, boleh malah uli bagian kiambek. Lah nazare kok ternyata jaluk 100 bungkus, niki jenenge udu nazar. Niku nggawa madorot malah boten beto kemanfaatan. Lanu 300 bungkus dijaluk 100. Langko sing liyane uli bagian apa? Maka kena apa? Kanjeng Nabi menganjurkan dan mensunahkan kepada orang-orang sing sugih, wong-wong sing mampu, kok ngesuk Idul Adha mboten nyembelih kurban, tetep nang omahe masing-masing pada melu nyembelih. Nyembelih apa? Nyembelih ayam silahkan. Nyembelih bebek monggo. Arep rica-rica entok silahkan. Sing penting Idul Adha melu nyembelih kanggo wong sing mampu. Karena kan sing jenenge daging kurban niku yang diutamakan terlebih dahulu adalah maaf fakir miskin kali du'afa. Lan jenengan kan orang nampak bansos.
ora nampa PKH, ora nampa BLT. Nah, ketika Idul Adha aku nyembelih pitik dewek-dewek. Oh, ini bukan kekarepane kula, Pak. Niki ngendikane Kanjeng Nabi. Nah, ngapa kok wong sugih sing ora berkurban juga tetap disunahkan nyembelih pitik dewek-dewek dalam rangka menghilangkan rasa tomak, rasa tamak, rasa serakah, rasa rakus di dalam diri kita. Nikulah sunah saking Kanjeng Nabi. Soale sing jenenge wong sugih kok ora melu berkurban, pas Idul Adha ngarep-arep bagiane daging kurban, niku jenenge jenenge serakah. Malah kadang-kadang sugih kurban ora malah ngenteni bagian, kawit isuk tekan sore sengaja ora masak. Ya lo nganti tekan sore seluruh tes selengeng iki ya. 4:30 kok ki daginge nggone Kang Sarmin ora tekan-tekan ya. Wis kadung ketisuk ora masak, cek. Bumbune wis diulek kabeh. Sindike sate wis disiapna, tepes wis dibakar. Dene ki ora tekan-tekan. Kuwi jenenge serakah. Mulane kula jenengan sedaya sing kirane sugih utawane mampu kemboten derek berkurban, ora ketang tuku ayam sayur ngaras sekilo 2 kilo genti masak piyambak dan tidak diperkenankan ngarep-arep daginge bagian kurban supaya ngilangaken rasa tamak serakah kita. Maka mugi-mugi jenengan pun diparingi rezeki ingkang murah ingkang barokah. Sisami berkurban dinten menika juga nyembelih sifat sirik iri dengkinya, nyembelih sifat tamaknya, nyembelih rasa serakahnya supados berkahi kangge sedaya warga masyarakat Danasari. Amin Allahumma. Maka kula panjenengan sedaya kedah pirsa niki mumpung tanggene Idul Adha, tanggene bulan besar, maka sangat-sangat dilarang bahkan haram ketika nampak bagian daging kurban sampai diperjualbelikan. Memang begini, wonten tiang nun sewu, tiang fakir utawi tiang miskin menika pikantuk bagiane daging kurban. Memang nek wis diparingaken karo si miskin berarti kan wis dadi duweke si miskin. Memang bagi orang yang tidak mampu nampa bagiane daging atau kok tulang-tulangnya utawi isi nopo sumsum tetelan, nampi tetelan kok ternyata teng si miskin niki badhe dijual, tapi karena memang wis diparingaken karo si miskin itu diperbolehkan. Yang ndak boleh niku wong sugih ulih nampa bagian daging kurban kok sengaja didol, niku haram hukume, dosa. Termasuk sengaja dientet-entet kuwi daginge bagian kurban ulih Kang Sarmin, ulih Kang Pak Lurah, Pak Wakapolsek ya nyembelih dikumpul-kumpulna terus ternyata dilebokna freezer anu arep go hajatan tahun ngesuk. Niki dengan tujuan supaya modale ora pati akeh ngene hajatan, men ora mawi dadak tuku daging, itu yang tidak boleh. Termasuk itu yang namanya tetep didol. Karena ngeniku wis diniatna men supaya nggone hajatan orang ngetokna kakeyan dana, nggih niku dikumpul-kumpulna niku sing mboten pareng. Tapi bagi maaf si miskin atau maaf si duafa menika ternyata kok nampi bagian memang niku wis dados milike si miskin. Umpamane tulang utawi tetelane arep disate niku nggih boleh karena mereka memang tidak mampu dan memang berhak untuk mendapatkan bagiane daging kurban. Bagi kita semuanya mugi-mugi puasane kawit wingi tanggal 1 sampai tanggal 7 sampai dinten menika poso tarwiyah ngantos dumugi ngenjang poso Arafah, sing sami lagi melaksanakan haji sederek kita sing saweg melaksanakan ibadah haji teng mriku nggih diparingi sehat walafiat, diparingi tumakninah, kondur saged dados haji ajeng kama bermabrura. Amin Allahumma. Amin Allahumma.
Maka akhirnya kula belajar wingi saking kiai kula bahwa kiai kula ditangleti kali seorang Pak Haji tiange mandan pelit tur ngeyel. Sabine siji kena wong 8 apa ora, tapi jawabannya indah. Ternyata sapi siji uling wong 8 tapi bancikane siji nyong mikir. Ya. Berarti namanya seorang kiai napa malih teng desa. Masya Allah. Niku punya sifat alladzina yanzurunan nas biaini. Yang namanya seorang kiai, orang yang alim niku kagungan sifat alladzina yanzurunan nas biaini. Mampu ngomong masyarakat, mampu memandang masyarakat dengan pandangan kasih sayang. Karena jenenge urip teng masyarakat, antuke tanglet nggone takon karo seorang kiai niku ora kaya bocah sekolah. Bocah sekolah pelajarane matematika, ya kudu ngenteni jadwale matematika, nggone takon pun naring guru matematika di jam pelajaran matematika. Tapi nek ustad kiai teng kampung niku orang guru jam wektune, wong kadang-kadang kepapasan ketemu nang pasar, ibu-ibu wong wadon takon, nek takon kadang nyeleneh maning. Nun sewu Pak Kiai, kula arep takon. Ngene takon iki kula nggone puasa bulan Ramadan urung tek sarutangi. Kira-kira uling lakoni puasa dina tarwiyah karo Arafah napa mboten? Nek takon seperti itu, apa enggane kudu ngenteni wektu jame pelajarane? Kan boten. Maka ustad teng kampung, kiai teng kampung, masya Allah, perjuangan ini luar biasa. Kalau ingin nembe nyicipi bu sebulan suntuk nang bulan Ramadan, dadi ustad kampung, janora bayaran babar blas. Kulo kali Pak Kiai, dinten niki jelas amplope larang amplopku. Tapi masalah dongane mumpuni karo dongane Pak Kiai luwih ampuh dongane Pak Kiai teng dusun. Selain apa? Pak Kiai mucal ngaji rutinan fatayat muslimat gede-gedene mung diamplopi 50 utawane 100 Bu. Tapi kangge napa minteraken masyarakat teng dusun kowe. Mulane aja badannya balik karo kiai kampung. Yang kok disit sabar orang ngarani sampean. Mung gawe ngerti tok be ya lo Yusartina. Ibune semor ora kok. Yen kan ora ngarani sampean, mung gawe ngerti tok be dadakan. Ora kok. Mune ngaji malah kaya wong padu. Salu ala Nabi Muhammad. Niki kinten-kinten anggar ngajine sebelah kanan panas banget kados niki. Rampung selesai cekapan jam pinten niki Bu? Dalam jam gangsal sore. Masya Allah. Kalau munggah jam kali langkung 10 menit, mudune jam 5 sore. Ya Allah ya Karim. Napa wonten kiai ceramah 3 jam setengah? Wonten. Sinten niku? Nyong. Moga-moga sampai pun acara tidak ada halangan suatu apa. Amin Allahumma. Yang namanya kiai nang dusun, ustad teng kampung niku perjuangannya luar biasa. Nyong jane ceramah kepingin angkana tok Bu. Tapi lah nek kare ngene nyong ora. Oh iya, Pak Camat Karangreja, alhamdulillah. Oh Karang Jambu. Nyong komandan bingung ya ket wingi sih. Soale kula ngaji teng kene perbatasan Purbalingga kali Gombong. Pak Camat menika rawuh. Enggih sugeng rawuh Pak Camat, ahlan wasalan bi khudurikum. Ngasi mumet bae kowe ket miki. Kecamatan. Oh, 2 kecamatan dirangkep. Oh. Berarti niki nembe badhe persiapan 1 kecamatan baru ngaten niku. Sudah lama. Tapi ngerangkep. Oh kados niku jen. Tapi kalau Kapolseknya Karangjambu. Oh Karangreja. Belum. Mboten napa-napa Pak Camat. Kula saweg radi bingung.
Oh, panjenengan Wakapolsek Kecamatan Karangreja. Karangreja, Karangjambu. Ngono lah karepe lah. Selesai kula mumet banget niki. Soale kali Pak Camat niki tempung dipundi pasti kepanggih. Subhanallah luar biasa Pak Camat, ngapunten nggih. Kula kegasiken. Kula sing kegasiken apa Pak Camat sing telat? Oh panjenengan sing telat ya Allah, nembe wonten iki camat ngaku salah dheweke. Tepuk tangan dulu dong buat camatnya saja, tanggung jawab luar biasa. Matur sembah suwun Pak Camat, ya Allah. Seniki kula nggih dados paham. Beliau panjenenganipun Bapak Dedi Kurniawan SSTP MSI menika adalah camat Karangreja, tapi juga menjabat camat teng Kecamatan Karangjambu. Kados niku. Oh kebalik. Pak Camat Kecamatan Karangjambu, tapi PLT juga tenggene Kecamatan Karangreja. Kene senengi gajine pada dobel-dobel ya. Nggih. Lah sing rawuh menika Pak Wakapolsek Kecamatan Karangreja. Lah ternyata teng Karangjambu juga belum ada. Sing wonten menika dari Kapol Subes Sektor. Kapol Subsektor Karangjambu. Kapolsek sub niku sub unit. Sektor tetep sektor. Karangjambu. Kados niku nggih, siap-siap. Nggih. Ya gaji kados Kapolsek barangan. Masya Allah malah lebih temenanan nggih pancen. Nyatane lebih nang kene nilang-nilang apa sih ya Bu ya? Arep nganggo helm wong kader nang desa iki kira nganggo helm ora apa-apa. Umpamane nganggo sandal jepit tilang ya kebangetan banget ana nang desa enggane adol piti karing pasar enggane di nganggo sandal jepit ditilang kan ya melas ya Bu. Nggih mulane berarti gajinya malah ngungkuli Kapolsek. Masyaallah, terima kasih Pak Sutarnyo. Nggih. Pun lengkap niki Pak Camat, Pak Wakapolsek, saking Babin Kamtipmas, saking Babinsa juga alhamdulillah rawuh. Menika Pak Kepala Desanya temenan ki angger lengkap iki ngajine sampai jam 5 sore temenanan. Sing keprok bisa mangkat umroh kabeh. Kila mandan ngarang, anak keprok-keprok bisa ngelungakna umroh. Shallu ala Nabi Muhammad. Permisi, makanya iki lagi ngadeg nang kene ya Bu ya. Lagi cerita aja padanya balekna karo kiai kampung. Lah ibune jawab ora kok. Karena yang namanya kiai kampung, ustadz teng dusun, masya Allah, perjuangan ini ku luar biasa. Kula wis nyicipi soalnya sewulan suntuk teng wulan Ramadan, kula dadi ustadz teng desa. Pancen sengaja Ramadan kula niku mboten nerima jadwal pengajian. Lo cancel sedanten, ora mangkat pengajian. Wong kula nganti diundang teng Indosiar. Sementara kula matur kali Indosiar, kula absen dhisik, mboten saged mangkat teng Indosiar. Nang apa sih mumpuni? Mboten napa-napa sih. Cuma kula kepingin dadi menungsa temenanan bulan Ramadan iki. Lah, apa mau ora temenanan? Ya temenanan. Cuma kula ben Ramadan niku pasti salat tarawih nang masjid-masjid rest area, tenggene masjid-masjid warga masyarakat lintune. Kula ngger Ramadan mboten pernah salat tarawih nang masjid dhewe. Dadi nyong kepingin dadi menungsa temenanan kembul karo menungsa asli. Yen jenengan asli, cuma mandan kurang nyata seperti itu. Akhirnya temenanan, kula matur kali manajer kula diatur selama 1 bulan penuh. Kula alhamdulillah bisa nyicipi salat tarawih teng masjid dewek. Bareng kula nyicipi ustaz datang desa, masya Allah rekasa. Pas lagi bar salat tarawih hari kedua, sengaja kula niku mboten langsung wangsul teng griya. Kula sengaja bar salat tarawih kula lenggah-lenggah, ngobrol-ngobrol, genduk-genduk rasa kali masyarakat lingkungan tangga Teparo. Anak ibu-ibu ngendika begini, ih mumpuni. Ya Allah lawas banget ora tau keton. Akhirnya dinas apa?
Niki sing kula maksud. Kembul karo menungsa asli, metu bahasa asli, Pak. Jare nyong pengajian kayak iki diarani dinos. Ya nyong ya biasa bae tak jawab, "Nggih, Bu. Lagi mboten mangkat dinos niki. Lagi kepingin sholat tarawih kali jenengan." "Wonten apa, Bu?" "Iya nyong arep takon mumpuni. Soalnya angger aku takon karo Pak Kiai kon ra kepenak, wong Pak Kiai anu piyai kakung. Lah mumpung karo Ustadz Wadon nyong arep takon, tapi aja tersinggung. Soalnya nyong arep takon kaya iki mumpuni. Nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut ketika wudu sing dipasu du bolongan entute?" Nyong malah dek mikir, iya ya. Lah kok nyong malah nambah mikir tekan semono. Ulangi Bu, kepripun ngene tanglet. Nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut ketika wudu sing dibasu du bolongan entute? Kan pertakonan nyengiti banget gue, Pak. Arep tek jawab ya marakna cengele lara. Ora dijawab kan anu kadung takon. Akhirnya kula jelasaken, Bu. Sangertose kula tenggene Sulamut Taufik niku dijelaskan bahwa orang yang berhadas tidak boleh melaksanakan sholat, baik sholat fardu, sholat sunnah ataupun yang menyerupai sholat. Apa itu yang menyerupai sholat? Sujud tilawah, sujud syukur, niku namanya menyerupai sholat. Wong ing atase sujud syukur mawon kudu dalam keadaan suci berwudu. Contoh, Bu, jenengan pernah meriksani bal-balan apa mboten? Pernah. Nah, bapak-bapak sih jelas nganu hobine bal-balan. Jenenge wong bal-balan kan kadang wonten niku pemain sing ngegolaken bola teng gawang diel gol. Piyambake celebration. Napa niku celebration? Merayakan dengan akeh warna-warna gaya. Ana sing mlayu karo nepuk-nepuk dada, ana sing karo kaya kiye. Tapi ana juga sing karo sujud syukur. Nah, nggone ngegolna bola teng gawang, diel gol terus sujud syukur. Sae napa mboten? Sae. Cuma ternyata sujud syukurnya pun syaratnya kudu dalam keadaan suci berwudu. Berarti selama niku pemain bolanya mampu menjaga kesucian wudu di dalam dia main bola, berarti pas lagi sujud syukurnya sah. Tapi kok ternyata nggone bal-balan wis ana batalnya, berarti nggone sujud syukur mboten sah. Akhirnya sing protes, tapi kan luwih apik sujud syukur ketimbang kaken gaya. Iya, masalah ganjaran urusane Gusti Allah. Wong niki lagi jelasaken bab fikihnya. Maka tenggene Sulamut Taufik dijelaskan wong salat kudu dalam keadaan suci berwudu, lajeng wong tawaf ya kudu keadaan suci berwudu, termasuk sing lagi padha tawaf dinten menika tenggene Mekah Medina mriko para bapak haji puaja muga-muga mampu melaksanakan kanthi netepaken syariat rukun dan wajibnya nggone dadi bapak haji puaja nglakoni ibadah kanthi tumaknina Allahumma. Dan yang ketiga, namanya orang kok belum keadaan suci berwudu, masih punya hadas, maka tidak diperkenankan membaca Al-Quran. Sering ibu tanglet, mumpuni nek maaf aku lagi datang bulan, lagi haid, kumpamane malam Jumat kula kepengin maca Yasin utawi Al-Kahfi, kok macane namung nang layar HP gue ulih apa ora? Maka maaf, kita niki kan derek madhab Imam Syafi'i. Tanggene madhab Imam Syafi'i, moco Al-Quran niku harus dalam keadaan suci berwudu. Wong nyepeng mushafnya saja menurut madhab kita Imam Syafi'i harus dalam keadaan suci berwudu. Berarti menawi seorang ibu-ibu tiang istri wanita lagi haid datang bulan kok memaksa moco Al-Quran, sementara jangan terlebih dahulu, karena walaupun macane teng layar HP tapi diniatna maca, maka harus dalam keadaan suci. Mula maaf tiang haid datang bulan dikatah-katahken moco zikir lan sholawat. Lah yang dipertanyakan oleh jenengan mangke niki Bu, nang apa wong wudu batal gara-gara ngentut ketika wudu sing dibasuh dudu bolongan entute? Karena maaf nun sewu teng Al-Quran sampun dijelasaken
yang namanya maaf bolongan entut tidak termasuk anggota badan yang harus dibasuh ketika berwudu. Jawabane al aslu lam yus'al, syariat paten tidak usah mawi dipertanyakan. Kayak contoh, nang apa wong sujud karo jengking. Niku kan wis dadi syariate kaya kowe bentuke, kok dipertanyakan sing jawab tambah mumet. Oh kaya kowe mumpuni, heeh. Yang ngapuran yang kadar takon tok be. Soalnya kenyong mau pas lagi sholat ngisa, kenyong kerasa makces kayak gue. Lah gue nggone ces, gue termasuk ngentut apa ora? Ya nyong belajar sabar kayak Pak Ustad, Bu. Bu niku ces cis cus tutup brot. Niku jenenge ngentut. Berarti batal sholatnya, ya batal wudhunya. Diulang maning gone wudu, diulang maning gone sholat. Kayak gue Bu. Oh ya yang sekia dadi paham mumpuni. Langgereng gone ces burine karo moni prepet-prepet. Jujur ketek tinggal Bali. Tapi nyong gone balik karo Melayu. Pas Melayu nyong karo ngomong kayak gue karo ampase. Niku sing tak maksud kembul karo menungsa asli nyong dadi menungsa temenanan. Kowe nggerudu tanggaku ya nyong ora wani. Ngene jawab karo Melayu, kowe karo apa sendean? Mung kana tanggaku dadi nyong wani. Niku hari kedua. Lah hari ketiganya salat tarawih. Kula bar salat tetep mboten langsung teng griya. Kula ngobrol-ngobrol maning sing liya-liyane ngene takon hukum kepenak-kepenak dijawab. Ibu-ibu ke maning jan ngene takon mandan angel dijawab. Gari beda maning ngene takon modelnya karo bisik-bisik. Mumpune yang arep takon tapi tolong aja krungu karo sapa-sapa ya. Iya arep takon apa? Arep takon mumpuni. Wingi pas Ramadan tahun 2021 nyong kanggone puasa bolong gara-gara datang bulan. Lah Ramadan tahun ki nyong ketemu maning urung tak sarutangi puasa sing ganu. Lah kowe nyong dihukumi kepriwe? Tak jawab nang nyong, pun jenengan kowe diarani, diwastani, dihukumi murtad khofi. Hah, yang murtad? Aja banter-banter. Jar ora krungu tanggane. Ya. Ternyata bareng kula ngucap murtad khofi, dheweke kaget. Maaf, nek krungu murtad pancen ya mandan kaget, Bu. Jenenge murtad niku kan keluar dari Islam. Tapi wonten sing diwastani murtad khofi, nggih niku setengah murtad utawi basa aluse niku rusak imannya. Menungso kita orang muslim muslimat iso rusak imannya jikalau kula panjenengan sedaya nggone urip nyepelekna hal wajib. Nyarutang puasa Ramadan niku kan wajib. Lah kok nganti disepelekna anu tahun wingi ketemu Ramadan tahun iki kok urung disarutangi. Masya Allah, itu dalam waktu 1 tahun Anda kemana saja Besti? Maka cara bertaubat dari murtad khofi, pertama mengucap 2 kalimat syahadat, yang kedua kata-kata maca zikir sholawat, lan langsung disarutangi nggone utang puasa Ramadan di luar bulan Ramadan. Sing pertama disarutang sing tahun wingi dhisik, terus disarutang sing tahun iki. Mulane kok panjenengan ngenjang badhe melaksanakan nyarutang puasa Ramadan, kok badhe dibarengaken kalian puasa sunnah Arafah, boleh-boleh saja. Bagaimana caranya? Ndak usah mawi niat puasa sunnah Arafah, langsung niat mawon nyarutang puasa qodok Ramadan. Walaupun boten niat puasa sunnah Arafah, tapi yang dikerjakan gone nyarutang Ramadan tenggene dina Arafah, muga-muga ya pikantuk berkah
bulan Zulhijjah teng dinten Arafah. Ngaten niku Bu. Maka memang mboten nonton dalil supaya cepet-cepet nyarutang puasa Ramadan niku mboten nonton dalile. Tapi yo supaya kula panjang sedaya mboten kebablasan mbok nganti urung nyarutang puasa Ramadan malah wis diniatna puasa sunnah malah akhirnya diwastani murtad khofi sampai rusak imannya. Naudzubillahi min. Shallu ala Nabi Muhammad. Irfa saking Jogja Pojok Telaga. Alhamdulillah luar biasa mergo semangat kula sawermin Pak Ustad. Nggih, kena nggo medang kopi. Kula sumerep anak-anak muda semangat maca sholawat niku seneng ketimbang gerang-gering nang ngebruk nang pinggir alas karetan malah karo ndelengi wong liwat dibijini. Ana sing liwat to ayu ge 85. Ana silat maning lagi kisut 45. Ana sing lewat maning ibu-ibu wonge lemu tume bokonge lambian mlati tahlil la ilaha illallah la ilaha illallah. Leno bokong liwat ditahlili. Bocah isine gerang-gereng ora ngaji. Kan mending nuduki hadrah rebana, tambah sholawat dadi tambah mahabbah, muga-muga tambah mahabbah tambah syafaat. Allahumma niki yakin ngajine sampai jam 5 sore? Temenan? Ngaos sampai jam gangsal sonten ibune kuat? Masya Allah. Bapaknya sanggup? Bapaknya sanggup, ibune kuat nyora melu-melu. Niki nembe mawon jelasaken bab fikih napa malih tenggene bulan Zulhijjah. Pak Camat mpun telat. Wis lagi jelas nawon-nawon banget wau nggih Pak Wakapolsek nggih. Pak Lurah nggih. Pun jelasaken bab bulan Zulhijjah warna-warna tapi Pak Camat rawuh kan anu telat kula sing kegasiken. Ya wis ora apa-apa. Niki alhamdulillah Pak Camat pengawasannya dalam rangka silaturahim kali keluarga besar Fatayat Muslimat namung sak dusun Telaga. Tepuk tangan sepindah mali dong. Niki kula nggih heran mung sak dusun tapi bubune semangat luar biasa. Nggone nglamar ngajine mumpuni niku udah 2 tahun yang lalu guys. Saestu sing urun tenagane urun materine. Bayangkan pengajian hari ini geden banget niki pengajian. Lho kok niki semangat ibu-ibu Fatayat Muslimat, panggunge duit, panggung rijinge duit, backgroundnya duit, sound systemnya seneke mumpuni. Kalau bukan mergo rahmate Gusti Allah mboten mungkin pengajian saged sesukses niki. Maka tenggene kitab Al-Adab halaman 78 karya Imam Al-Bukhari Kanjeng Nabi ngendikaaken tenggene hadis mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyukrim jarahu. Sing iman kali Gusti Allah, iman karo dina akhir, maka hendaklah senang memuliakan tetangganya. Bangun silaturahim yang baik di masyarakat. Kita mulai dengan bagaimana cara kita menghormati tetangga, menghormati tiang sanes, apalagi tonggo perek. Bu, assalamualaikum. Siapa tetangga kita? Islam ngatur. Tetangga kita adalah 40 rumah di depan rumah kita, 40 rumah di belakang rumah kita, 40 rumah di sebelah kanan kiri rumah Anda. Itu tetangga jenengan. Jenengan masak sayur enak, harumnya sampai kecium oleh tetangga sebelah, maka Anda kena diskualifikasi untuk memperbanyak kuahnya. Kuah cara piyayi Telaga napa? Ya udah banyu Pak lah. Kokoh. Cara mriki napa? Duduh. Nganti nggone ngomong melu ana metu duduhe barangan ki nyong. Duduh. Cara Cilacap sami kokoh, ana sing arani duduh. Cara mriki sami nggih. Menawi masak enak, harumnya sampai kecium tetangga sebelah, maka kita wajib untuk memperbanyak duduhnya. Kenapa duduh sing diake? Nggih,
ben tanggane bisa melu kerasan kabeh, Bu. Apa maning omah perek-perekan kaya kiye. Nganti suara ngentut be mantul. Wajib jaga rasa dengan kita hidup bertetangga. Jaga rasa. Hidup bertetangga paling susah jaga rasa. Kenapa harus menjaga rasa? Karena kita hidup bertetangga. Anak apa-apa sing tulung pertama mesti tanggane. Jenengan duwe hajat sing dadi rewang sinten? Tanggane. Jenengan sakit sing tilik sinten? Tanggane. Jenengan hajatan sing kondangan sinten? Tanggane. Na'udzubillah min dzalik summa na'udzubillah min dzalik. Umai kebakaran sing tulung pertama sinten? Tanggane. Nyong ngerti duluren jenengan akeh, Bu, tapi kan pada nang Kalimantan. Yang ngerti kakang jenengan dokter tapi kan nang Jakarta. Ketika na'udzubillah min dzalik umai kebakaran apa ngenteni kakangnya bali sakang Jakarta. Ya tekan kene entek bersih. Anak apa-apa sing tulung pertama niku tanggan. Mulane kudu saling jaga rasa. Ndek talang-talang banyu, talangi nang gone gendenge sampean, tapi nek udan banyune nyemboro taring terase tanggane. Ora mau diperintah, kowe talang didandani, pengertian dong. Nek wit-wit pelem oyote nang gone tanahe sampean, tapi godhonge yomyok haring terase tanggane, ora mau diperintah. Kowe wit pelem ditutui, pengertian dong. Jenengan kenduri selamatan, wong tangga perek, tangga ada be diundang, tangga perek aja nganti keliwatan, pengertian. Jenengan kagungan hajat, tangga perek usahane tukang layos. Ya layose tangga perek sing dinggo nang hajatan ning jenengan, pengertian. Dewi duit sawo oyote tanang gone tanah sampeyan, tapi kan wae mentolok gede akeh, ora ketang setitik, tanggane dikon melu nyicipi, pengertian. Jenengan lagi bangun omah, ternyata tangga sebelah usahane kuli bangunan, anu tukang. Ya tukang tangga peres sing kok nyambut gawe melu bangun wae sampeyan, pengertian. Bapake sing tenginggil jawab, mumpuni kepre tangga perek dikon nyambut gawe ning omahku, ngene nyambut gawe belang sing rajin portal patel kabeh kon kanggo kena. Angger pancen gaweane kurang memuaskan, tukang yang profesional ngundang saking tukang sing adoh, tapi tangga perak tetep dikon melu nyambut gawe bangun omah sampean ora ketang dadi kuli aduk. Dalam rangka nopo? Jaga nama baik kita di dalam bermasyarakat. Maka bojone kuline ya sing lebih pengertian, wong sing lanang lagi kok nyambut gawe nang omah perek, anaknya jangan timelu ngintil. Ramane kerja nake melu, mesti ngepas lagi medangan. Lamun si lamun sing ngerjakna wong sugih nggone awewe teng bepas-pasan, angger bapake kerja nake ngintil, pengertian. Hidup bertetangga jaga rasa. Maka kula panjenengan sedaya wis jaga rasa untuk menjaga silaturahim baik di dalam muslimat fataya, apalagi hidup bertetangga, ngomong saomong dijaga. Pamane yang jadi muslimat punyai arep perintah kali anggotanya, maka ngangge bahasa sing halus. Lah anggotanya jawab nggih sing sae. Niku di dalam berorganisasi kadang wonten rasa-rasa tersinggung dan lain sebagainya, maka kudu jaga lisan yang baik. Hidup bertetangga pun demikian. Omong saomong kudu dijaga, mikir disit nembe ngomong. Aja bar ngomong nembe mikir. Takun nyelek kutrak. Ngerti-ngerti tanggane puluhan tahun bocor meteng-meteng. Mune takun nyelekit, tahunan bocor meteng-meteng. Kuwi sampean sing ora anak apa bojone sing ora urip? Astagfirullah. Jenenge wong nikah, Bu. Salah satu tujuan menikah adalah kasratu anasel, ingin meneruskan darahnya,
ingin meneruskan keturunannya. Lu nganti tahunan bojo orang meteng-meteng mboten namung beban mental, tapi beban sosial. Aben-aben ketemu wong ditakoni, "Wis isi apa durung?" Sing ditakoni mumet banget. Nggone ikhtiar, nggone berobat, nggone mertakonan, nggone salat tahajud, sing karo miring, sing karo melumah. Nggone sare, Bu, ya Allah. Jenengan ngaos malah mriko-mriko. Maka ternyata nek onten kejadian seperti itu, kita belajar ngendikan sing sae. Bu, jenenge rumah tangganan ya akeh ujiane. Ana malah tanggane nyong nembe ning karong minggu metenge wis 4 wulan. Lan jenengan diparingi kok iman takwa kuat, Bu. Nyonek nang posisine jenengan durung mesti sekuat jenengan. Insyaallah, Bu, ikhtiarin jenengan, sabarin jenengan gone kepingin de paringan momongan, insyaallah nglunturna dosa-dosane panjenengan. Tambah sabare nggih, Bu. Kan sing didongakna dadi seneng. Betul. Leres. Takun nyelek kutak, ngerti-ngerti tanggane anake nganti 30 tahun urung bojo-bojo. Nek takun nyelekit, anak perawan tua liwat. Perawan tua. Ini 2022, guys. Ibu dulu 15 tahun, 17 tahun nikah. Itu wajar karena umumnya zamannya ibune begitu. Lah ini 2022 wis orana bahasa perawan tua ya, sorry, hello. Deweke. Siapa sing ngomong? Ki nembe anake. Pengajian ngarani ustadzai perawan tua ki nembe anake. Yakin wong telaga tok modele. Nyong udah perawan tua, Bu. Nyong 26 tahun. 26 tahun Pak Camat tesi 6 napa pun tua. Si 6 Bojone nasi bela ninyong, ya Allah. Pak Kiai ngendika, santri sebelum usia 27 tahun tidak boleh gugupan bojo. Karena santri sebelum usia 27 tahun adalah masa emas untuk ngabdi teng masyarakat, Bu. Mulane nyong urung bojo dhisik ta 26 tahun. Esiana waktu setahun maning kan kena golenjean. Saya ngomong begini, tiba-tiba besok pagi nikah juga nggak tahu. Wong sing jenenge rezeki jodoh kan nggih Bu nggih. Perawan tua. Mikir disit nembe ngomong. Aja bareng ngomong nembe mikir takon nyelak kudak. Deweke. Mungkin putanen jenengan sing nganti tekan 28 tahun. Cawatun mungkin nganti umurnya 30 tahun durung bojo. Mungkin beliau punya prinsip, Mak, Pak, bapake karo mamake ora usah mawin datak pikiran warna-warna. Tanggane ngomong apa ya terserah. Wong aku ki anu ngaji, nganti umurnya nyong semene tahun, aku esi kepingin nyambut gawe. Bukan aku ora mikir bojo, mikir, Pak. Cuma kula kepingin mumpung esi dewekan tak nyambut gawene. Ben bapak biung ketika masa tua gari menikmati ibadah aja dadi tukang deres terus kayak gue lah. Nyong kepingin bapake nggone dadi masa tuane gari getol nggone ngibadah. Men nyong sing tak nyokolan adik-adikku. Mulane nyong diredyoni ki, Pak. Ngone nyambut gawe rezekine sing berkah ben nyokolan adik-adikku. Bapak biung gari menikmati masa ngibadah. Kayak gue Bu nggone ndek prinsip. Perawan tua. Wong kok ngendikane ngomong nyelak kudak niki mboten termasuk orang yang mendukung silaturahim di dalam bermasyarakat. Berapa nyawa melayang hanya gara-gara mboten saged jaga lisan. Mangkana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairon aw liyasmut. Sing iman kali Gusti iman karo dina akhir maka hendaklah ngendikan sing sae. Nek dereng saged ngendikan sing sae lawi becik meneng cara mriki napa?
Oh mendel cara ngengklot Cilacap silent please. Nek durung bisa ngomong sing apik, lebih becik meneng karena mulutmu adalah harimaumu, keselamatanmu berada di lambemu. Lambemu apa lambeku? Jadi salah paham nih. Lambeku apa lambemu? Ya lambene dewek-dewek. Malah ngarep lambene mumpuni. Sithik-sithik ra ketara, suwe-suwe dadi cetha. Kaya wong tumindak dosa dilakoni saben dina. Dosa lantaran omongan, lantaran kuping lan mata. Kadang-kadang ra kerasa merga kabeh wis kulina. Maulana ya Maulana ya Sami'u doana. Maulana ya Maulana ya Sami'u doana. Birahmatika ya Rabbi la taqta' rajana. Birahmatika ya Rabbi la taqta' rajana. Sareng Maulana ya Maulana ya Sami'u. Birahmatika ya Rabbi la taqta' rajana. Birahmatika ya Rabbi la taqta' rajana. Sing ati-ati kelawan waspada, menawa sira dong ngobrol karo kanca, ngrasani tangga ngocah alane liya. Kadang ra rumangsa awake gawe dosa, asik omong-omong karo ngrasani. Ati rasa dan amale banjur kecolok. Mula ayo durung telat, enggal-enggal padha taubat. Tinimbang ana akhirat, sira padha kena azab. Mung merga dosa sepele kang ora dirasakake, nanging gedhe akibate merga salahe dhewe. Maulana ya Maulana ya Sami'u doana. Maulana ya Maulana ya Sami'u doana. Birahmatika ya Rabbi la taqta' rajana. Birahmatika ya Rabbi la taqta' rajana. Shallu ala Nabi Muhammad. Ya bisallallahu. Barang disawer suarane mandan banter nggih Bu. Ya pancen bener kudu disawer dhisik. Masyaallah. Niki ngajine sampai jam 5 sore? Temenanan? Oh, wonten cerita Bu. Tenggene zamane Sayyidina Abu Bakar ada salah satu manusia meninggal dunia, wafat, sedo alias mati moduar. Sanes kula sing matur Pak Lurah niki wargane jenengan. Bareng sedo niku mayit dilebetaken teng sakjroning kain kafan Bu.
barang wis ditusi diulesi dikain kafani dilebetaken kasuraga. Ibu pirsa ngertos kasuraga? Kasuraga niku keranda mayit. Cara mriki napa? Oh sami nyebute kasuraga. Nyata niat Cilacap karo Purbalingga kuwi pada ngapake nggih? Kasur raga. Kasur niku tempat, raga niku badan. Dados kasur raga niku tempat nggo badan sing wis ora ana nyawane. Manawi cara Indramayu, Cirebon, Brebes, Tegal, Pemalang, Pekalongan sampai Kabupaten Batang, tamriko nggone nyebut katil. Dalam katilan. Katilan. Cara mereka untuk nyebut katilan. Oh, berarti karena memang mereka berbalingane perbatasan Pemalang. Dados sonten si nyebut katilan. Oh, berarti katilan itu asal kata dari katil. The katil. Cara Kebumen Kulon nyebute bandosan. Cara Kebumen Wetan nyebute andan-andan. Jawa Timuran nyebute benduso. Teng Jawa Barat nyebute wong Sunda pasaran. Tapi wonten Bantar Kawung Brebes perbatasan Kali Karang Pucung Cilacap temriko nyebute kurungan Batang. Niku mboten kasar, Mbah. Wong anu panci pun bahasane piyai mriku niku ngaten. Tapi malah kula cocok diwastani Batang. Nah, Bu Ayu Bu Gagang esuk arep dadi Batang kabeh. Menurut kita kasar, menurut beliau-beliau mboten. Cara mriki wonten bahasa halus, tapi cara teng Sunda kasar, Pak. Contohnya dahar. Dahar teng mriki kan kangge tiyang sanes. Monggo Pak Camat, niku daharane di dahar rumiyin monggo niku sae. Tapi teng Sunda, Pak, dahar niku artine mbadhok, notol, nyekek. Malah kasar teng mriko. Dados menurut kita kurungan Batang niku kasar, tapi menurut piyai mriko mboten. Tenggene Bantar Kawung mereka nyebute kurungan Batang, cara Cilacap kasuraga, cara Telaga nasingarani katilan. Bareng mayite dilebetaken teng saklebuting katil. Ketika niku mayite badhe disolati, ujuk-ujuk dumadakan katile obah banter banget, Bu. Kaya-kayane mayite urip maning. Penasaran sing badhe nyolati, dibukalah niku katil. Bareng katile dibuka temenan, Bu. Mayite lagi uget-uget kados niki. Tambah penasaran sing badhe nyolati, dibukalah niku kain kafan. Bareng kain kafan dibuka, apa yang terjadi saudara-saudara? Kemala gol. Imangi mayite bal-balan. Bareng dibuka niku kain kafane, ternyata teng salebeting kain kafan anak ula gede banget lagi nyokoti gulune si mayit nganti tekan kerongkongane. Geger sing pada nyolati pada melayu golet gebug. What is a gebug? Gebug is a bentong, you know? Bentong, you know? Yes, I do pakdel. Bareng nyepeng bentong isarap bentongi kue ula. Ternyata ketika sing bentongnya ancang-ancang, ternyata ulan arep dipentong, ulan bisa ngomong kayak manusia. Manusia, lulu pada mau gebugin gue, emang gue salah apa sama lulu pada? Ternyata ulannya ulah Jakarta. Kaget sing pada gebuk, subhanallah, laula kawakmu bisa ngomong kayak manungsa. Iya, sebab aku ulah tutus sembarang ulah, aku ulah utusane Gusti Allah. Aku diutus oleh Gusti Allah kau nyokoti gulune iki mayit, sebab mayit iki waktu lagi uripe krungu adzan ora gelem langsung sembayang. Krungu adzan tapi nunda-nunda waktune salat. Wis krungu adzan waktune salat tapi males-malesan leha-leha. Dadi sapa wonge wong Telaga. Waktune salat wis krungu adzan ora gelem langsung sembayang. Ngesuk matine cokoti ula gede banget. Lagi ngomong-ngomong wis jam pira. Mbok nganti dicokot ula, Bu. Nyong ora tanggung jawab.
Soalnya kan si nyepeng mik nyong. Nanti kula berlantur-lantur nunda-nunda waktu sholat, kan malah ulane nyokot nyong kabeh. Repot kan. Nun sewu Bapak Ibu. Kalau semanten kepanggih teng Jingkang kali Pak Camat, kalaupun matur kali warga Jingkang, termasuk wingi teng Tambi, Kecamatan Belik napa watu kumpul Tambi nggih. Nggih wonten ing Tambi, kula nggih pun matur kali masyarakat. Jujur kemawon Kanjeng Nabi ngendikaken nikmatani maghbunun ala katsiri minan nas as-sihhatu wal faraghu. Dua nikmat yang sering melalaikan manusia adalah nikmat sehat karo nimpak sempat. Nek diparingi waktu lenggang kados niki, kadang kita mboten kepikiran nglakoni salat, tapi bareng waktune wis mepet nembe kepikiran nglakoni salat. Waktu lagi sehat baru masjid pe mlengos, tapi bareng meriang nembe kepengin nglakoni sujud niku rata-rata menungsa. Jujur kemawon 1 bulan penuh niki, malah hampir dari 1 bulan ternyata kula niki diparingi ujian sakit. Dugi sapriki niki panci sakitnya dereng mantun Pak Camat. Sakitnya sajane yo sakit biasa, sakit amandel. Tapi ternyata amandel menika dados langkung parah ketika kurangnya istirahat lan kurangnya ngaso. Harusnya bar nginum obat niku istirahat tilem, dan ternyata bar ngombe obat langsung ceramah malih. Malah kadang kedereng Pak kepeksa. Bukan kula memaksakan diri mangas rakus jadwal pengajian sedina telu terus sajane bukan kehendak saya Pak. Tapi kadang panitia niku pinter saniki nek lamar ngaji. Dugi tenggen kula, "Ki Pak, tanggal ke sing tek jaluk ternyata sore wis isi nang daerah Danasari." "Oh, ki engko sore ning bengine bisa ki angger nang Bodeh Pemalang." Karena 1 jalur. Sing akhirnya seperti itu. Akhirnya dinten-dinten memang jadwal pengajian niku selalu penuh kula Bu. Ping 3 terus tiap dinten. Dari kawit kula wangsul saking Indosiar 2014, bahkan kawit cileke kula umur 8 tahun kula pun ceramah Bu. Mung mien kan mboten nonton media sosial, dereng wonten HP. Dados jaman sengien dereng patosa terkenal kula. Nah wangsul saking Indosiar panci dados batu loncate kula ngaos tenggene masyarakat Indonesia. Pun kawit cilik kula pun biasa ceramah sedinten ping 3 terus. Sampai mangkat sekolah mohon kadang seminggu mangkat mung ping 3. Liyane niku nggih pengajian dados bagi-bagi sing akhirnya mungkin kula nggih enom sinom 26 tahun kan sinom jare Pak Camat bau ngendika kan. Tapi terforsirnya kula niku kawit cilike kula bukan bapake kula sing maksa niku mboten, karena memang wis dados kehendake saking ngarsane Gusti Allah kula lakoni kanthi ikhlas. Cuma dalam waktu 1 hari 24 jam kula tilem betul-betul tilem teng griya niku pol-polane paling panjang niku 3 jam. Bayangkan nek dugi griya subuh ketabrak subuhan, para subuhan namung paling ngeliap sekedap enjing pun mangkat malih. Dinten-dinten seperti itu sehingga kula niki gadah penyakit amandel. Sajatane amandel niku adalah antibodi ketahanan tubuh, posisinya teng tenggorokan Bu. Teng kanan setunggal, sebelah kiri setunggal. Fungsinya niku kangge memfilter virus yang masuk langsung teng tenggorokan. Maka kalau amandelnya dibuang, dioperasi, memang amandele sembuh niku mboten kambuh malih. Tapi efek sampingnya adalah flu berkepanjangan, pilek karena tidak punya antibodi ketahanan tubuh. Wingi pun kalau periksa teng dokter nyongkon melumah terus kon mangap terus dioncori kowe telake nyong. Kadar telaku dhewe iki ora apa-apa. Kula dioncori telake ternyata stadium 2 dados tidak boleh dioperasi. Sehingga pun obat jalan, pun mau bengkoang, malah nasing matur ngendika nek lewat beli kon tuku nanas enom. Jarena mandel niku obate nanas enom. Tapi kan yang bocah perawan Bu, tuku nanas enom kan pikirannya mesti kotor. Ya kayak kan sing guyu mesti ya pikirannya melu kotor. Sing akhirnya Pak dokter bilang tidak, jangan pakai nanas enom. Nek nggone nguceti kurang bersih atau tidak pakai banyu anget malah bahaya tentang tenggorokan, bisa gatel malah bisa dadi radang. Sing akhirnya obatin pun klombe bengkoange kula pun pancen sepriki niki dereng mantun. Amandele pun ra diciut kecil.
tapi ternyata nek amandele lagi kambuh niku demam tinggi panas dados wau jam setunggal badane panas lah niki mangke jam gangsal badane panas malih dados ya ora mudun ya ora apa-apa men ora panas awake nggih memang nek lagi ceramah niku mboten kerasa meriang Pak karena mungkin kelipur karena mikir diceramah kayak gitu dikira orang mikir Pak akhirnya karena kelipur mikirin niku lah dados badan panas pun mboten kraos kalau wau matur kali Bu Lurah mriki angin asrep gue mungkin mumpuni mriki angin asrep apa mana nek madhep ngetan nek madhep ngetan gue anginnya tambah adem iya akhirnya ta mriki panci rada adem rada dingin awake kula memang demam ketambahan kula jajal kula puasa pancen kawe tanggal setunggal wingi tanggal gangsal kula batalaken puasane gara-gara suarane kula ical betul-betul suarane kula ical Pak Camat kados wekdal teng Jingkang niku teng Jingkang suarane kula ical kula harus mam kencur pun kula mam alhamdulillah wasilah kencur niku dados mantune memang sing akhirnya saya harus membatalkan puasa karena wis dinteni kali piyai kathah suarane kula mboten nonton bingung kula kuwi mbu ilange nang dia kurang ngerti Bu angger ngerti setek titor maning ora apa-apa nah niku mboten kena dititor icale duka teng pundi sehingga niki pembelajaran bahwa seenom kados napa sekuat napa jenenge tenaga niku harus betul-betul ngatur pola istirahat. Kados contoh mangke niki kula diceritani kali bumanten Bu Lurah bahwa namanya orang berpikir niku wis kesel pikirane lajeng ditambah dados kepala desa pun Masya Allah ya pekerjaan yang tanggung jawabnya besar. Mudah-mudahan Pak manten kepala desa panjenenganipun Bapak Rifai napa nggih? Bapak manten almarhum sinten? Rama Kia sinten Bapak Lurah Selamat Ma'ruf Fadilah menika nembe kapundhut kala semanten 2019 saderenge corona berarti nggih Pak PC. Oh, malah pas lagi musimnya pandemi. Didongaken sesarengan, mudah-mudahan panjenenganipun almarhum Bapak Selamat Ma'ruf Fadilah dipun paringi padang jembar kuburipun, dipun kampilaken hisabipun, dipun panggenaken wonten swarganipun Allah. Kita sing tesih dipun paringi sehat panjang yuswa, mugi-mugi mampu memanfaatkan masa hidup kita kangge hal ingkang sae karena kita lahir teng alam dunya dalam keadaan yang baik, kondur pun ngenjang tanggene ngarsanipun Gusti Allah dalam keadaan radhiyatam mardiyah, dalam keadaan bin qalbin salim, nggih dalam keadaan ingkang sae kondur teng ngarsane Gusti Allah. Amin Allahumma. Sampun jam sekawan kirang 20 menit insyaallah pun cukup lampun mingga wau jam kali Pak Camat jam kali langkung 10 menit lah berarti niki insyaallah sampun cekap karena memang ngajine gasik bene wangsule gasik luar biasa lo nembe sumerep wonten panitia sesemangat sedisiplin fatayat muslimat biasanya nek ngaji niku berlantur-lantur kata acara tapi acara sudah dimulai dari lebih awal kalau kita mriki namung istirahat sekedap langsung munggah disiplinnya fatayat muslimat laga perlu diacungi jempol tepuk tangan dulu seneng kula nek ngajine munggah gasik kan kena nggo ngaso kula Bu nggih matur sembahsun sangat fatayat muslimat Anda sudah sangat pengertian kepada saya mudah-mudahan ibu-ibu fatayat muslimat Telaga Nabatin Danasari dijadikan istri yang solihah keluarga yang mawaddah warahmah sakinah diparingi dzurriyyah ingkang solih lan solihah keluarga ingkang mawaddah warahmah sakinah dipun dadosaken keluarga ingkang ahlul ibadah kita semua dipun tetepaken imane ditetepaken islame ditambahi ihsane husnul khotimah pungkasane amin Allahumma. Kula harap ampun kondur ampun cengkarumin kangge nyekapaken wekdal ngantos dumugi jam sekawan menika kula suwun Pak Camat berkenan memberikan sambutan sepatah dua patah kata kangge mangayu bagyo atas nama fatayat muslimat ingkang luar biasa semangat tenggi dusun Telaga lan sasampunipun Pak Camat sambutan sekedap samangke doa dipun imami kalian Romo Kiai Pak Lurah nun sewu karena doa menika kula mboten wantun mimpin doa Pak Ustadz nun sewu sepindah kula tesih santri kula dereng kabaran ijazah saking kiai kula mimpin doa terus kula kenta barukan ala barokah nyun siada doa saking para masyayikh para ustadz wonten ing tlatah
Danasari menika sumangga. Matur sembahipun Pak Kepala Desa, Pak PJ sudah memberikan izin pengawasan dinten menika, Bapak Wakapolsek dari Kecamatan Karareja beserta rombongan lan ugi saking Kapolsek Kecamatan Karangjambe. Pundi? Oh iya Karangjambu kok salah. Saking kepolisian, Babin Kamtibmas, Bapak Babinsa juga dari Daramil. Matur sembahipun Pak Camat Ugi sampun kersa hadir wonten pawasan dinten menika beserta rombongan. Mudah-mudahan sasampune doa, sasampunipun sambutan dari Pak Camat juga jenengan kondur samangke wilujeng widodo lir ing kali saking sami kala menapa. Saking kala sedaya kalepatan ugi papunten. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Saestu mohon bimbingan ugi mohon didikan. Usikum nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.